nyanyi kue apa sudem nek kue nek sudem wis nek kue jalukane kue lah. Ayo kok iso kok lagu liyane Jus. Sembarang. Aja ngada-ngada kue. Aku mau kue malah sing ngada-ngada, lah sing nyanyi sembarang kok. Iya, monggo. Bukan tak mampu Jus. Engko sudem ben nyanyi selingkuh ya Mas ya. Jalukane ora selingkuh lho. Sesal. Oh iya sesal. Masnya yang pulang hati-hati ya Mas. Pak Yanto. Lari. Tiwas aku Pak Yanto nggih. Ayo nang Ora disawer lho. Mau wadah. Sama-sama ijo loh.
masih Sudah, enggak? tadi ada permintaan susulan saking temanten lelaki, Mas Iya. Gigit Mela ada bukit berbunga. Oh kalau gitu besok aja ya Mas Agung sama Bapak Bapak apa Bapak dia? Bojoloro. Dek Mang Mulan oh, iya, jalur piye? iya Dek. Wis gak apa-apa. Oh yang kok diselak-selake Ya sithik ngono ae. diselak-selak ya. Bukit berbunga sih ya Mas ya. Iya. Karena temanten yang minta setelah ini sesal rae bojo loro tak tunggu ya. tak Wah iya tunggu, ya ya. ya. Ya nak uman ah. Ya. Mangga Mas. Aku untuk mimik ya Susut. gak? Boleh, banyak lebih baik. Ayo Sut, kok tak urusane deh. Mei, Membar sih. mau ngene ngomong. Ayo, weh. Bukit indah berbunga, kau mengajak
cari bonus-bonus dan bonus ya sayang ya. Bonusnya masih banyak banget. Gak apa-apa wes iki mang apa-apa. lakone. Besok kan Gumbal kok ya. deket. Deket ya deket ndokmu yo. Mas ada nganu Tangsel. Mas. Itu SESAL. Sesal saking masih Sesat. merah. Sesat iku kowe nek iki lagune Oh sesat. iya aku menyesatkan nih. Hati-hati. Iki Mbak Mia aku nyanyi kuat Ayo apa? ayo Mi. Engko nek gak kuat wis angger kasih Angger muni dorongan ngono, kita. angger muni, Ya, angger ya. muni. Engko nek gak kuat iku yang bawa mikmu mati. Angkat tangan ngono. ya. Oke. Remix ya Mas, iki remix ya Mas. Remix Mas, remix. Jaluane wong ora mendem ya Mas.
mas-mase mbak-mbak iki ya. Nggih, Ibu Pokoknya nek Erika. sampean kok ngenteni sampai ketoprak bar, oh dapat hadiah. Iku untuk ketoprak gratis. Kok ketoprak gratis? Hadiahnya ada satu sayang, Motor. karipan. Yuk monggo mas lagunya Ah, Raib dia ya mas. Pak Dewe mendino iki. Iya sayang, karena kita butuh Duit. lah betul sekali. Ya, Monggo, Sus. mas. Ada Raib Jus spesial konco-konco yang dari kawasan Kaliori. Apa? Siapa sing umure 17? Oh, Pak, sesuk ulang tahun. Kowe ya. Oh, kene simpen. Bela satuku. Aku ngono 17 kok kowe 17. Jagung nek mangan ora montekno iki lho.
semuanya, nggih. Coba satu bonus tak tunggu balimu Mas Ari langsung capcus. Ini bonus kali ngeranti Gusti Putri. Derek pamit nggih kalih Bapak Ibu sayur balap Mas Didin, Mbak Endin semuanya pokoknya sembah nuwun mugi-mugi rezekine sak bibarene Mbak Dewahi Manggolo saya kebak. Aku kesel muka kendang. Nyanyi dong. Kendeng gaib mas. Neng arep. Nangis sedina ping pitu yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga senajan padha ngampet ing lara. Aku ra kuwasa Dewan menjadi gila. maning sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra citra senajan ado ning kono. Dewan kebelet wisik. Sliramu tansah tumantil ono Dewan tidak ketoprak itu. ing mripat lan dodo budal tak tunggu balimu.
bendera. Matake kok sajake wis semono apa lah? Boten lho, Dara. Lah kok mesa-mesa. Jenengan niku lho, Dara. Waduh. Dora. Biar ki Dara ora iki lakone. Kok iki gak blurung e? Ora. Ngene biru. Ya, lha nek blorong agune menapa? Pantese apa? Ijo, abang. Tabiru. Bu monyet. Oh nek kuning ora nyiblorong, nyiblorong. Aku arep foto. Ya, wis tangi. Rene. Foto sik. Iya lah, Dorone iku lah. Rom, beres sih. Susah bening. Ba. Oh, ya wis kono. Channel kuning itu jenengan rawuh wonten taman sari. Wonten wigati menapa? Pancen kabeh mau tak sengot Jawandan. Mergo ana bab sing kudu tak kandhake kelawan. Bab napa? Iki tenane mono bab kapribadhen. Mergo suwe anggonku ngantu-ngantu. Sok kapan ana kalodhangan aku bisa tinemu kelawanku. Mergo aku bakal kondhokku jumbuh kelawan isin-isine ati. Lho kok kemawon wonten menapa to, Paman? Tenane suwe anggonku nandur setresno iki kang kumantuk kelawan. Cedhane aku seneng kelawan. Gelem kowe tak pek bojo bareng-bareng. Nemahi urip bebrayan kang sesifat jejodohan wong loro kowe lan aku. Panjenengan tresno kalih kula. Ora kleru. Aku tresno kelawan. Lho menapa panjenengan menika mboten kemutan? Perkara apa? Sinten kula lan sinten panjenengan to, Paman? Nggih mboten pantes yen menawi to kula menika dados garwa Yen kowe kondo ora pantes. Yen kowe kondo ora patut. Patute mapan nang ngendi? Kowe elegan tan bedane aku uga isih Joko. Tak rewangi aku dadi Joko Kaset. Nganti jambul wangen. Tenane aku ngantu-ngantu. Sok kapan kowe gelem nampa katresnan? Sok kapan kowe gelem tak rengkuh pinangka dadi bojoku, Wanda? nanging kula mboten saguh yen menawi to kula dados garwa panjenengan lho, Pak. Kurangku apa yen to pangkat derajat aku wis duwe. Rupa aku uga ora kalah bagus lawan prajurit lan senopati ana ing kraton Mojopahit. Panjenengan menika mboten kirang menapa-menapa. Nanging kula menika mboten tresno dumateng panjenengan. Weting tresno jalaran saka kulino, weting seneng jalaran kowe lan aku srawung lan kumpul bareng. Mulsa kuwi mumpung durung kelakon. Mengko kowe tak rudo mari peksa gelem kowe dadi bojoku Cahaya. Mboten Paman nyuwun Paman. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Ya. Iya. Kowe iki ngomong wadon. Bandra mlayumu pindane kaya kidang kutung medangan. Kowe ora bakal uwal saka cengkerman. Retno Wandan, enteni ono aku. Nyuwun pangapunten saderengipun awit kula sampun nyandhek lampahipun panjenengan. Menawi kula nitik sandang panganggo panjenengan kados dene Kyai Luhur. Paring asma sinten? Aku Retno Wandani. Kok sok suwi? Panjenengan kepengin ngertos kula. Heeh. Kula Rangga Gading. Rangga Gading. Leres. Estunipun wonten perkawis menapa? Kok ngantos panjenengan peplayon wonten sak tengahipun wong. Aku dioyak-oyak karo babu Paman. Mergo aku arep dipek bojo. Nanging aku ora ngimbali kabeh. Kados ngaten. Perkawis menika panjenengan ampun kuwatos. Jujur ayunipun pinanggih dumateng kula. Menawi paman panjenengan tasih bujung dumateng panjenengan, monggo langkung rumiyin wonten ing Wadan. Hei!
gagah piteksa sapa kang dadi aran. Kula Rangga Gaduh. Gaduh. Dawa koso wangsulipun panjenengan. Wanuki aku Senopati saka Kraton Mojopahit kang aran Kakang. Menawi kados ngaten panjenengan ingkang tresna dhumateng Retnawandhan. Ora kleru. Tenane ngono aku tresna kelawan Retnawandhan. Pengen tak pek bojo tak mulyakne urip. Ngaten. Nanging kula niki kepengin ngertos napa Retnawandhan ngimbangi dhumateng tresna. Yen dina iki pancen durung bisa nampa katresnan. Nanging aku duweni kapitayan. Amun saben dina aku tepung serawung lan kumpul kelawan Retnawandhan. Sithik mboko sithik mengko bakal tuwuh rasa tresna sakjroning atine Retnawandhan. Panjenengan pinangka jejeripun Senopati wonten ing Iya, ora kleru. Nanging kenging menapa sedaya tumindak panjenengan gasro Kok kados kandha yen to aku ngasruh apa aku luput? dasar kula maton. Dasarmu Tiyang tresna menika mboten saged dipun peksa. Menawi panjenengan tresna dhumateng Retnawandhan, Retnawandhan boten ngimbangi dhumateng tresnanipun panjenengan. Monggo panjenengan ngupadi wanita sanes. pawadanmu maton. Ngaten niki. Nanging Rangga Gadung, aku uga nduweni angger-angger. Kados pundi? Weting tresna jalaran saka kulino. Weting seneng jalaran serawung lan kumpul bareng. Mula saka kuwi tak jaluk Rangga Gadung. Kowe ora usah cantuk lawang perkara. Yen mengkone kowe nyarui perkaraku padha wae kowe pengen jajal-jajal kawan aku. Tak jaluk kanthi banget. Gelem kowe neripik lawan Retnawandhan supaya gelem dadi bojo. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih titih wedal menika kula dados pepalangipun panjenengan. Dadi kowe pengen dadi pepalang, Awet sedaya kala wau saking tumindakipun panjenengan. tak umpamake wong legan golek momongan. Yo, yen pancen kowe dadi pepalang kok aja luputke aku. Monggo dipun Kakang Rangga Gaduh. menawi dipun keparengaken kula badhe nderekaken dhumateng. Apa ya ngono? Ayo Monggo kula kakang. nderekaken. Ana wigati apa dene kowe mlebu ning Taman Sari? Pancen aku tak sengaja sebab ya apa kowe Taman Sari. Aku dari pamrih seneng kan. Seneng karo aku? Aja ngipi sadurunge melek. Aku ora bakal tresnani marang kowe. Ya! Aku mau. Menika Rangga Gaduh niki. Lah kok nganti ketemu marang sliramu mau ngono ngendi ya? Pawongan iki sing wau satembantu kalih kula. Oh, sing tetulung marangku. Mboten jineragan kula pinanggih dhumateng putranipun panjenengan. Wah, yen ngono aku nilakake panuwun marang kowe dene kowe wis nulungi marang putraku lan aku. Banjur sesulih apa sing bakal ndak parengake marang kowe, Rangga Gaduh? Kula mboten anggadang sulih napa kemawon. Anggen kula tetulung menika kanthi lair kemusing dados kula. Ora. Redening putranipun panjenengan sampun tumuli wangsul. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun pamit. Bakal lunga. Ya wis entuk kowe kabeh karepmu. Ing kene aku matur nuwun banget tenan marang kowe, Rangga. Menawi kados ngaten nyuwun pamit. Kono-kono sing ati-ati ya Rangga Gaduh. Kakang Haryono Niki ana tekane bocah nom-noman cukup sekali. istaken dawuh.
sedulur bocah bagus. Nang iki dulu. Sopo jenengmu? Bocah songkongi unggah ana ing pendopo Mojopahit apa karep? Dipun teparaken kula menika Rangga Gadung. Rangga Gadung. Saking Grojogan Sewu. Jurkar. Menawi dipun keparengaken kula badhe pinanggih kalih sesembahan wonten ing Praja Mojopahit. Oh, kaya ngono. Raluti sawetara. Sinuwun Prabu. Kakang Arya Kaneman menika naminipun Rangga Gadung. Saking Grojogan Sewu minggah wonten ing pendapi Mojopahit. Piyambakipun kepengin pinanggih panjenengan dalem. Kaya monggo. Prayogakna wonten. Ngestoaken. Bener jeneng Rangga Gadung. Leres. Apa niatmu nganti munggah ana ing pendopo Mojopahit? Estunipun kula niki badhe suwita. Suwita. Kanji. Sak liyaning suwita malah kapara kula kautus dening Bapak Guru kula. Bapak Supa Mandrani ingkang supados ngaturaken Kiai Kolonada. Siswaning Bapak Supa Mandrani mboten lepat Kolonada. Nanging paring dawuh Swita More Mojopahit bakal tak tampa nanging ingsun kepengin nodi gelemo sliramu ngilekake tumintae Kakang Ronggolawe kang wis paling balelo ing Mojopahit kejaba saka kuwi kala dadah bakal tak silihke kelawan sedherek matur sembah nuwun. Segede pangapurane lamun to aku suwani nungkak krama lawan kowe mergo saka patrat lan tumindakmu ngertenono Ronggolawe dina iki aku madeg senopati baluwi ana ing Praja Mojopahit mula kanthi kuwi lamun to kowe kena tak ndekke sarananing aris mandungkul ana ing pangarepanku bebarengan sowan ana ing Praja Mojopahit. Dadi dina iki kowe pinangka dadi senopati ing Kraton Mojopahit. Bener, keng supaya ngrangket lan pun kakang. Ora kleru. Ya. Rangga Gadung, rening aku pinangka dadi badal wakil wong tuamu. Aku ora bakal selak lan swala lamun to aku tok suwanke ing Kraton Mojopahit. Nanging sadurunge kelakon aku tok suwanke ing Kraton Mojopahit. Aku bakal ndongeng sawetara. Dongan iki ana sambungane antarane kowe lan aku. Gadung. Nalika kowe lan aku tinirang cedha dening Rama lan Ibu. Pun kakang iki wis dewasa, kowe isih wujud punang jabang bayi. Kamangka Gadung. Rikala semono pun kakang kangelan rumati karo kowe. Bedhog tengahi sengenge sak dhuwuring sirah. Pun kakang kedaran garang golek ing sumber kanggo ngombe kowe. Bengi tengangi nalika semono weteng keluwen pun kakang kedarang-darang munggah gunung mudhun jurang golek gedang sauler kang kunjulang karo kowe Gadung. Nanging sakwise kowe akhirnya dewasa mbok menawa wis bisa nyukupi apa sing dadi kebutuhanmu kowe arep wani karo wong tuwa. Ayo rangketen Gadung, rangketen. Panapunten ingkang kathah mbok bilih ingkang kadang kladuk anggenipun tumindak
Gaduh. Sabenane nganti aku mbali ning kraton Mojopahit. Ora teges pun kakang milik kepengin diangkat pinangka dadi patih Hamangkubumi kraton Mojopahit ki ora. Nanging apa sebabe nganti pun kakang mbali longso kraton Mojopahit jalaran. Nampi kae wong bodho mbali lulung-alung kaya kebo. Lamun to ing kraton Mojopahit patih Hamangkubumi kok jur kepiye nasibe kawula ing kraton Mojopahit ing mengkone Gaduh. Pun kakang ngeman karo kawula ing kraton Mojopahit mung kuwi Gaduh. Sareng kula midhaketaken sedaya pangantika panjenengan. Panjenengan babar pisan boten lepat. Mila kanthi menika wedal menika kula badhe sabiyantu dumateng panjenengan. Sabiyantu sing tegese Panjenengan pinangka dados pasiksen. iya. Kapara kula dados satriya balik mbalui wonten ing Kadipaten Tuban. Dadi satriya balik mbalui Kabupaten Tuban lan musuh ing kraton Mojopahit. Kados Yen pancen kaya ngono pun kakang ora butuh janjine butuh bukti. Tindake nuwun pamit tambahan panestu. Mojopahit ditampa dening Sinun Prabu Kertarajasa. Nanging kanggo pendadaran jeneng sira kang supaya tumapak ana ing Kadipaten Tuban ngendharat tumindak lan pakartine Adipati Ronggolawe jur piye pepuntone Wis kelakon anggonku mapan ana ing Kadipaten Tuban. iya Nanging piye sakwise tak pikir tumindakku kuwi kleru. Lamun to aku merangi ana ing Kadipaten Tuban. Mergo apa? Kadipaten Tuban kaedar beke Kang Mas Ronggolawe. Pinangka pepundhenku klebu wong tuaku dhewe. Mula kanthi kuwi ngertenono kebon Abrang. piye Dina iki aku dadi satriya balik mbalui ana ing Kadipaten Tuban. jeneng sira dadi satriya balik ana ing Kadipaten Bener. Tuban. Musuhmu dudu sapa-sapa kebon Abrang maju tebak kamu. Ngunduh poing pakarti dening kowe. Ora roko. Mbok menawa wis ginaris dening Gusti. Aku kudu mati ana sak tengahing narang ngono. Nanging rumangsa marem sak jroning ati. Patiku muga wae ing bisuke dadi rabu ing negara. Pitungkasku kelawan kowe roko papi. Mergo iki tumindake Kebu Alabrang. Wales nopatine putra. nglapati marang laku. Pancen tak sengaja. Mergo lara atiku bojoku mati saka tanganmu. Dadi kowe wis ngerti sapa sing mateni marang garwa. Nek kene utang pati kudu nyor pati kudu mati saka tanganmu. Ngono. Ayo maju legane aku. Ayo kowe. Ayo.
sok mijen padha ijen. Iya. Mun ketemu ning papan kene mergo aku ora nrimakake. Atine sedulurku Rangga kathuk saka tangan. Yen ngono baleni sego adang. Ayo, andel suksak jam. Ayo, iya. Ojo man. Ya, singan kowe lawe. Iya. Yen to aku pancing yudolan kowe. Oneng dedaratan kowo aku bisa ngalah nulan kowe. Isih kelingan. Duk nalika dheweke ngedepi prajurit Sotata. Dheweke ora bisa nglangi ana ing tengahing samudra. Nanging ning papan kene ana kali tampak beras. Lawe tak tantang sadurunge kali. Ayo, lawe, bojone aku. Pancen kowe satru munggo Maduna, munggo Maduna,